kabel kusut kagem adikku Budi atau Lenteng juragane kompak selalu oke spesial ke Mas Bani Mas Bono
apa ayahe Anjaluk warna-warna iya prasaja kowe kudu nyembatani apa wae sandang lan pangan kope iku wis mesti ati maru waton kowe aku bakti mricandang ya gotong royong apa ayahe Anjaluk warna-warna iya prasaja kowe kudu nyembatani apa wae sandang lan pangan kope wis mesti ati maru waton kowe aku bakti mricandang ya gotong royong Kalemu besok kapan dik aja kesusu mas tansah semoyo Jen aku durung rujuk jaluk apa ayahe Anjaluk warna-warna iya prasaja kowe kudu nyembatani apa wae sandang
cek 1. Monggo Mas Agus dan Maun, yuk. Pak Hari Tamar, yuk. Seluruh Trah Rono Semito, ini mohon perhatian. Pak niki cewek, Pak. Seluruh Trah Rono Semito monggo joget bareng termasuk Pak De Tukiman. Pak De Tukiman. Yang merasa Trah Rono Semito monggo joget bareng kalih kadang-kadang Semar Mulyo, termasuk Pak De Tukiman. Pak Joko Cakung, saya aja dimulai saya neropengan gini. Haji Ari ini Trah Rono Semito, monggo Haji Ari. Pak Joko, nggih Mas. Monggo. Nah, Pak De Tukiman, Pak Haji Ari, Pak Joko. Ayo, keluarga besar Trah Rono Semito, termasuk Mas Mujiono. Yuk, leboke, Dik. Aja semangat.
Mas Landak disuwuk terus beksan tayub kijing miring kula mboten sah Pak kaya kok sinten mawon. Iki disuwuk terus kijing miring. Mengke Pak Joko mapak sinden, Mas Bani Joko Lolo pokoke disuwuk sik ganti kijing miring. Nanu. Entek kesik, Mbak. Nggih. Sedaya trah Rono Semito ampun lenggah rumiyin.